Loh, ya. Den iki, Den. Geden piye apik pas Geden iki. pas kuwi. Ukuran apa? Ukuran apa? L. Ukuranku M saiki, ukuranku M iki Oh, gede. oh bar diet. Ele wong Arab iki sakmono. Lah ya aku kan ora wong Arab. Kudune kan kowe duwe kira-kira elek Arab, berarti aku M sak ngisore. Oh, anu oh iki jajal stok, Mak. Ukuranku Kok kegeden to? Piye to? Wonge moh nae muring-muring neh malah. Lah nek wi pas ya, Mak. Kowe ra kira-kira, kok kaya iki malah luwih gedhi ngene to, Den. Kowe iki jane niat kok kira to? Sik to jajal. Iki malah luwih gedhe. Aku sepira, aku wis tak rewangi. Aku kok ngene iki kok dadi apa aku? Jen Olah-olah apa kok ngene iki? kaya ndruwo.